sesamana ku Ayo,
Kasugengan karahayon kasarasan kabagyan mugi keparang tasah kajiwa kasarira dumateng panjenenganipun para tamu sadaya keparang morwakani atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Katur panjenenganipun para sepuh sesepuh aji sepuh engkang satu kinurmatan minggahipun para alim, para ulama, para pangarsan ning agami engkang rinten dalu amuntasah suka sinanding paring kitab suci wahyu ning ilahi ingkang mongko dados panutan kiblat ing mandhapipun para pangemban-pangembating mrojo mriki ingkang astha jejebu sarane ngadil wonten ing wewengkon Bibis mrikinipun panjenengan Bapak Lurah saperangkatipun ingkang dados pandam-pandomi para kawula tasih saha ingkang pantes nembah kurmaten maligi dumateng keluarga ageng panjenenganipun Ibu Pahmi ingkang pagya mulya saha ingkang pantes nembah kurmaten mboten kathah lumpen panjenenganipun para tamu kagung para putri ingkang saut sedaning palakrami datan kantun kadang mudha tumaruna ingkang sarudu kresnani nuwun nuwun kawula nuwun langgur miyos semoga kepareng kula dherekaken tasah manungku puja kunjuk syukur dumateng Gusti ingkang akarya gesang awet yang kalian dalu menunggu kulonan panjenengan tasya kaparengan nikmat kesarasan sehingga sakit makembal nyawiji wonton telipun Bapak Ibu Pahmi nginjeng pareng asung dongo pamuji nginjeng pareng rempi dharma ninga sepuh alin angkung salawat wassalam kita tetap kunjuk dumatun junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sakungi para tamu wonton yang kalian dalu menunggu ngaturakan suku minanggi kulosa konco pagiupan campur sari dekling nadami jisengletan buduran kali kobok tanon srekin kembang dawuh saking panjenenganipun Ibu Pahmi wiwit kala siang ngantos kalenggan dalu menika keparenga kula sakonco caos libur dumateng panjenenganipun para tamu kanthi pangajap ing sedya ngen kepareng caos libur ing mangke purwa madya sananipun tansah saget nuju prana dumateng panjenenganipun para tamu ewa dene tasih ndadosaken kuciwa ing penggalih mawantu-wantu diagung ing pangaksa mengga saking kakipun saderengipun kula sakonco ing mangke keparenga
nglajengaken libur serupa nyuwun saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Ibu Pahmi. Gaya kepareng atur panem Rama pambagyo menggah rawuhipun para tamu. Ewet ini keluarga panjenenganipun Ibu Pahmi karana bingeng manah tan bangkit mandiring pribadi. Keparengo nyuwun senjata pitulungan panjenenganipun Bapak Lurah Tamio. Citajaran saking keluarga panjenenganipun Ibu Pahmi keparengo jumeneng kalih. Gaya karang babar jauh jaring gondok punopo tawa singgati kalenggan dalu meniko. Pramila keparengi mangke katur panjenenganipun Bapak Lurah Sasono Pandoyo rohing keparengi katur keparengi jumeneng satawis nuhun matur nuhun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain amma ba'du. Wonten ngarsanipun para sepuh winisepuh ingkang Mas Putih dhateng pepayahan kal tampen ingkang pantes kula hormati. Para bapak ibu nayakaning projo tuwin satriyaning negari kinarya palupi ingkang sanget kula hormati ugi para rawuh kakung mah putri tamu undangan sedaya ingkang dhateng pinantos agung kahormatan langkung-langkung dhateng para kadang wira pradonga paguyuban campursari Mas Degling CS ingkang kula hormati ingkang kula tresnani ugi mboten kesupen dhateng para kadang tumaruna muda menapa demo mudi khususipun wonten ing dukung bibis mriki ingkang kula tresnani lan ingkang kula banggaaken kanthi andhaping budi sadèrèngipun nyuwun pangapunten dene kula paribaksa mbantala rengka sumelatur sawetawis wonten ngarsa panjenengan sedaya nggih bot-botipun anggen kula keping mastuti saking adik kula pami sakgedrah keluarga kula kinen matur ngaturaken menapa hajat sakperluanipun wonten ing dalu menika. Namun sak derengipun ing mriki kula matur langkung rumiyin monggo panjenengan sedaya. Kula dherekaken sami ngunjukaken raos pujian puji syukur kita wonten asa dalam Allah Subhanahu wa taala. Bilih wonten ing dalu menika panjenengan dalasan kula tasih pinaringan pinten-pinten kenikmatan. Mliginipun nikmat iman, nikmat Islam sehat lan sempat. Katite ing dalu menika panjenengan dalasan kula tasih saged sami makempal manunggal silaturahim wonten dalam bayuan menika kanthi kawontenan wilujeng mboten wonten halangan setunggal menapa-menapa. Ugi mboten kesuben salam saha selawat kita aturaken dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaat lan pitulunganipun binjang wonten ing jamul kiamah. Amin. Allahumma amin. Para bapak ibu sedaya ingkang ngurmati, dinatur ingkang sepisan adik kula pami sak putra keluarga langkung rumiyin ngambali atur ngaturaken sugeng rawuh ya wit saking krawan panjenengan sedaya. Saha ngaturaken panuwun dene ing dalu menika panjenengan sedaya sampun keparang rawuh nuhuni menapa ing dados atur panyuwunipun. Mila saking menika para rawuh sedaya mugia pun sekecakaken anggenipun sami lelenggahan. Namung mbok bilih adik kula pami sak putra keluarga anggenipun nampi rawuh panjenengan anggenipun lenggahaken panjenengan. Rumaos kirang perkalian raos pangraos biyen sedaya nyawet saking kawontenan kula nyuwunaken pangapunten ingkang saageng-agengipun. Dene hajatipun menapa adik kula pami putra keluarga estunipun panjenengan sedaya sampun ngawuningani saha sampun mangertosi. Namung kula kinten wonten ing mriki mboten nawonipun keparang kula aturaken sepisan malih wonten ngersa panjenengan. Dene hajat sakpulanipun adik kula pami putra keluarga panjenenganipun sampun netepi darmane tiyang sepuh.
sampun kasembadan ngijab kabulaken menapa dene manggihaken putra-putrinipun inggih menika ingkang asesilih anak ayu Roro Mei Ambarwati ingkang sampun jinatukrami utawi kelampan ijab kabul kaliyan anak Mas Bagus Febri Wahyu Pambudi sarjana hukum menika putra kakungipun Bapak Roy Bowo Ibu Darmiana Mulansari ingkang pidalem saking Dukuh Plampang RT 11 RW Setunggal Desa Wonotolo Kecamatan Gundang kalebet Sragen Asri. Dene ijab kabulipun pinanganten sampun kelampahan kala enjang kirang langkung tabuh pitu wonten ing dalem pahiwan menika lan salajengipun saking keparingipun adik kula pami pinanganten kalih kawisuda kapanggihaken manut satatane adat Dukiya ingkang tasih lumampah wonten ing bibis mriki. Kalau injang kirang langkung tapus dosa. Jawet ridani pun Gusti Allah kuwi doa restu panjenengan sedaya sampun lumampah kanthi wilujeng nirboyo mboten wonten halangan setunggal menapa-menapa. Dinatus salajengipun saking paringipun adik kula pami sak gotrah keluarga kanthi rawuh panjenengan sedaya kasuwun doa restu panjenengan. Mugi-mugi pinanganten kekalih sak sampunipun nindakaken ijab kabul menapa dene panggih. Saya itu manggih dadasa juduni pun ingkang sejati. Dadasa juduni pun ingkang selami-lami pun wibit yang dunia menikah ngantus dumugi belahan samangke. Kejawi saki menikah, mugi-mugi doa restu penjalan kaparingno datang pinanganten kekalih. Mugi-mugi anak mas pinanganten kekalih anggini pun badi ngebiur wonten sak matian bebarain agung. Mugiyo tansah atut runtut rerintingan pindani pun nililan mintuno. Satembah minjang saketo mujutaken salah setunggalipun keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah amin Allahumma amin. Para rawuh sedaya ingkang ngrumati pinatur salajengipun adik kula pami kuterah keluarga kula ngaturaken panuwun dhateng para sanak kadang tangga tepalih ingkang sampun kepareng hambiyantu saya ingkang awujud menapa kemawon dene sedaya kula wau saged anyekapi lan ngenteng-ngentengaken menapa ingkang dados buat repotipun adik kula pami menika. Namung adik kula pami sak putra keluarga mboten saged taos satur piwales wonten menawi panjenengan sagedipun nggih namung DDP nyuwun wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi awet saking sih pambiyantu panjenengan mangke tansah pikantuk leliru ingkang sak murwatipun. Para bapak ibu, para rawuh sedaya ngrumati dinatur selajengipun saking keparingipun adik blok mami sak gedrah keluarga panjenengan sedaya katuran lelenggahan kanthi mardu mardikane penggalih sinambi angarah badhe angrah pipasugatan ingkang sampun katur wonten ngasa panjenengan monggo para rawuh sedaya mugiya unjukan pun wangsuli udapan ingkang sampun katur sami dipun rahapi namung mbok bilih wonten kekiranganipun wonten keciwanipun kula ugi nyuwunaken pangapunten. Kejawi saking menika saking keparingipun adik kula pami ing dalu menika dicaos satur lilipun sawetawis wontenipun paguyuban campur sari komplit ingkang dipun rawuhaken saking paguyuban Mas Degling CS saking Kali Kobok Tanon apa Sumbelawan saking Tanon dene ing dalu menika ugi binarung pangalih ing Widowati wonten cacah tiga kula siang nggih tiga nggih Mas Degling nggih. Kanti menikah mugi-mugi sakutu dados pangripuring para rawuh sedaya. Para bapak ibu sedaya ingkang ngrumati, kula ginyunaken pangapunten dhateng para kadang rumaruna muda menapa dene mudi mbok dianggenipun sami leladi wonten ngasa panjenengan wonten kirang subuh sita kirang tata lan trah selanipun kula ginyunaken pangapunten langkung-langkung dhateng kula pribadi ingkang mangka dados talange basa adik kula pami sak gotrah keluarga mbok bilih kula matur wonten ngasa panjenengan wonten tilang langkungipun wonten jajar sawetaing atur kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun mbok bilih mekaten lan semanten ingkang saged kula aturaken wonten ngasa panjenengan medal salajengipun kula wangsulaken dhateng sedherek pranata dicara kanthi panutup ing atur kula billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gamblang cetha terwaca pangandika pambagya sae panjenipun bapa lurah tamiya wis keparang purna
kantun mono suko sinarengan keluarga geng paguyuban campur sari dekling nada jan niki kursi ngarep seloning malah mereka ngisor pelem kebak ikilah nyawang penyanyi rai godang-dangan geger kaya nanti ambok pilih napa niki mengke kita ngarep niki sih tamu kata hengkang badi melebet napa namung niki nih jajane niko rada majeng mriki tadi leh nyawang kira ya rada emat nggih ayo iki nganggur niki paling ora kursi 50 kula leh ngaturi arek rono ya adoh men sikaleng ganjal menika kula nganti wonten tiga seniwati ingkang iring kiambak keparenga jumeneng Dik Ayu Yuli mijil saking laladan Brang Wetan nyambung ngongo kali Dik Siti mijil saking telatah Candi Bentak Sidoarjo ini duk pekewuh aku niko sing isor pelong ranyawang penyanyi podoleh jagong ya nah prono ben ketok nek kowe iki wong wedok ayu wah jan penyanyi dalam proses kabeh pajek mati nyambung ingkang angka 3 Dik Ayu Puri saking laladan Tangkil Sragen miki digawa rono ben kengko rasa nganggo mik ben nyileh miki Pak Lurah yes nyileh opike Pak Lurah nyanyi kok ora nganggo mik digawa iki po wis kok tak terke monggo para kadang murmakani wonten ing kalenggan teluk mulih gumyaing swasana Purbawasisa nginggil panggung thank you.
berapi-api. Penyanyi telu niki alhamdulillah dalam proses pajeke mati kabeh niku. Mbok bilih mengke mriki enten sing pengen nguripine pajek. Ini saged diurus niku, pupung niki ada pemutihan. Nggih, sembah nuwun satawis sinar buka keluarga Ageng Paguyuban Campursari Deklenada ing mangke kuatah sangat menika dulur-dulur ingkang kepareng kula kinten percaya mawon nek darah ngene iki nggih gudange seni. Dadi kula dhewe iki arek bawa ki ya mesti kalah kalih piyai-piyai kene ya aku engko tak ndelik ae lah. Luwe-luwe Pak Har, Pak Parno, Pak Lurah, Kiai Mbak, di Pak RT sedayanipun insyaallah mengke waradin. Mliginipun dulur lanang nika nggih teng mburi nika kok ramain dengaren. Ya Nduk. Ngicipi sing saking laladan Tangkil. Dik puri. Men tetap gandeng kula dhewe ora goceki mriku sing goceki kok. Ha piye ta wong tangan goceki karo ora iki ketara lho ta iki ya kuwi dadi rezekine MC pancen ya ngene iki utur bojo ya ora nesu wong kuwi wong bareng-bareng nyambut gawe kak ya. Ngoten nggih sing penting ning mburi gak ning mburi ora apa-apa ning ngarep ngenten iki totalitas bekerja. Dadi ning mburi piye? Apa mau ndemok barang ngene iki ora masalah. Ahalah. Pengen Pak. Nek penyanyi niku ya genah halus to wong mbah-mbah wae genah ketok mata langsung masuk laundry kok. Mbah-mbah ra gelem tangan ra kena rinso kok. Ngambil tindingane pelok 6 siji wae tak bawa mengke tak aturi para tamu. Ya nak ya. Rinoso saya ka rasa nyun sewu Pak Lurah bilih mengkeleh bawa kleru Pak Parno ayo kula kira rada pekewuh rada minder sithik aku ya wedi Pak karasa rasane ati
Kapan sumanding sisihmu oper ratri rinasa langsung ngetok ke. Jipo HP ya Pak. Lah tak kira ki arek nyawer bul mindah HP to. Mengko. Ora ngisor. Nang kene ketoke ganjel krangkring-krangkring ayo ya. Wah edian pipone balung. Wah. Tereng wayahe. Yen wis rina. Henggal ratri kangkang dulur. Pripun Pak Lurah? Jenengan kudune pun hafal, MC niku anggar suarane utuh genah nek MC randi utang. Pun niku kena disititake MC kok gampang glerok mesti utange akeh. Wis kleru ya. Tenan, kok kleru piye? MC randi utang iki suarane utuh. Iki berarti ra payu. Oh, ora masalah ra payu, mergo pikirane semeleh ora ndi utang tur sing nomor loro ora mungkin didemenan. Awu. Wis suarane los. Estur kula iki nanti demenan blas kok. Mbah ya ora payu e. Mung sliramu tan ana liya ndak tresnani lahir batin. Langgame manut kowe wae aku. Sirku arta tiba nih ninggal katresnan ning gandeng slilamu urung pati apal ya sa apalmu sing masuk ngono wae lah. Monggo. Aku ngenteni tagammu kaya ngenteni bojone. Oh,
nyanyi salah barang ira ono hukume. Wedi ya, Pak. Rasah wedi, tenang no pikirmu iki ning ngarepe Pak Lurah kok wedi. Ngarone ngarepe Hansip barang iki rasah wedi, tukang nangkep barang ora ora nek kudu ditangkep. Kledeng, kledeng, kae takku. Gunging panuwun lumantara di Ayu Puri setengahipun langgam hangen tani wis kepareng kados sagung para tamu tan kantun live streaming langsung flash video syuting punya jangkauane luas mertandane niki WA mlebet saking Papua, saking Malaysia, saking Hong Kong. Alhamdulillah saged merile langsung pagelaran dalu menika sinarengan flash video syuting. Nyambung apa kali sewani pun dia Ayu Yuli saking laladan nanti kono kailah bodang banget tidak wes pokoknya sambung macan kono kailah kalau yang ngerti nyanyi kono ngapal ke alamat megah Hayune tumpuk undung nyen saya Pak gaji telulasane dong kelok tenang ae wae cedak kene iku gaji telulasan cair cair genah iku ampun diuso ya Pak wis mendrip-mendrip yen sinawang katon lengkong-lengkong. Wes mesake sing ngendang ndak kesel rasah tak entekno. Iki wis berarti Pak. Wah, lha kok malah para tamu ra rata iku. Nggih. Niki daftar harga niki mun ketok mata genah niki piyai Slawi kok. Slawi 35 no Pak. Kaya ora. Niki Pak Lurah riyen apa? Pak Lurah. Pak Parno riyen, Pak Lurah nembe gerok. Ayo wong Pak Lurah iki gebladekan pambagya ngono ya iso serak kok. Nggih. Iya kalau iki kita teng mriku niku kajange lagek wis dibongkar niki geser mriki. Lah nggih, nyuwun sewu Pak Parno. Monggo Pak Parno. Mangke tanggal 28 panggih wonten desa kula nek panjenengan rewoni tengene Pak Pono. Nggih, monggo. Nggih, sip monggo kepareng derek ten sewanten Pak Parno. Matur nuwun, Mas Dekleng nggih. Nggih, Mas Dekleng Pak. Dekleng. Dekleng Setra. Oh, Setra Dekleng. Ning Dekleng marang kesenian no. Pangapunten mrica kecut sauni-uni ya nak ya. Nggih, Pak. Kula menawi buduran sak kiwa tengenipun menika nostalgia. Nostalgia nggih. Wonten kuburane. Kula riyin wonten Mbon Agung. Kebun Agung pun ditanam mereka Pak. Nggih, sak kiranipun niki rek enten SD Mbon Agung. Nggih. Ilon benjang tanggal 28 kula reoni wonten buduran. Pinarak Pak. Eh? Pinarak. Kok bojomu gak ana to? Mboten enten Pak. Nggih. Kula perkewuh kalih Mas MC. Nggih. Suarane nek los. Los. Sae. Sae. Mertandani nek randi utang. Nggih. Tapi bojone kathah niku kok Pak. Niku. Nggih. Orang di demenan. Kathah niku Pak. Lah kok mangko kula niki mengke cara wong tani. Nggih. Gegaran pacul guwang gratul-gratul. Upama mangko nek larase kurang nek diari lho. Mertandani wong diutang ngono piye?
Ya, kene nyedak kene. Nggih, pundi? Mriki nggih. Sesore ya, Nak ya. Dudah muti ora kependem. Mustikaning laras iso nentremke penggalih. Nggih, Pak. Bowo yudha kenaka. Kula dereng lair yakne niku, Pak. Yudha kuwi perang. Nggih. Kenaka kuwi kuku. Berarti perang kuku. Perangi kuku iki. Aduh. Jenenge kukur-kukur. Aku yo duwe kuku. Pangkur, Mas. Kukuku rada bujel. Inci, Pak. Jinejer neng wedo tomo. Beretan kembung kembenganing pambuti mongko nadyan tuwa piko tan mikani rasa yakti sepi asopolir sepa samoho mangsaning pasamuan gonyak ganyuk kleleng semi nggih niki dalane napa Pak sak apalku nggih yen wancine tansah dielengke wis wancine padha nidakake hadang mandang wayahe sembahyang neta piwajib dawuhing pangeran sholat dadi tuntunan ya tuntunan ya aku mau limang wektu kudu tansah dicukup istiqomah langsing tumaknina luwe sampurna yen berjemaah luhur lan ngasar salat sayekti ngadohke tumindak mungkar isa iku jangkepe prayogane ditambah sholat sunah jo semrono iku perintah aku kono pondok pepeling Pak diteruske tak eling-eling nggih
diterusnya tak iling-iling. Tak iling-iling. MC ini malah ranyanda. Seliramu sing nate ketemu ing nalika iku candhe ayu sumunar netramu. Dah mutioro amo seramu sing ora marai Nadia Nadia itu oh. Dari atiku moyang bayingan. Nak pripun pak? Kala-kala ndudah mutiara sanepane wong dhisik ki lagu tak eling-eling. Nggih pripun? Dadi piye mau cakepane? Tak eling. Jayawana saupama wiwit iku atiku poyang paingan. Kuwi entuk dening tembung apa, Nduk? Pripun? Entuk dening tembung apa? Tembung. Nah, orang kuliah rong rampung meteng. Lah nggih ta, Pak. Kula SD pun meteng lho, Pak. Entuk dening tembung puyang. Nggih. Dadi jahe sing ning alas kuwi jenenge puyang. Nggih. Atiku poyang paingan. Ngono kuwi? Nggih. Ya terus tak eling-eling. Saene jenengan lho, Pak. Eleng. Eleng apa diramu sing ora mbai besok kapan aku bisa nyandeng lintang panjerino. Sampun iki, Pak. Nek niku mboten lintang panjerino niku napa lintang badhok grahana. Lah ya penak kok, Pak. Nggih, pangapunten. Nggih, sembah nuwun Pak Parno, alhamdulillah dasare ya piyagung reseni aku dhewe ya. Atase pepeling ning pelok 6. Nah, niku arang-arang tiyang ginake ngoten niku wis.
Nek kula ngaten ngakoni nek ora encus aku niku wis. Wong MC-MC lokal e ya. Inggih mboten dados menapa menika nyambung angka 3 menika di City. Sinarengan Pak RT 26 Pak Sugiono. Saat niki tidak kalah dengan yang lain karena SK-nya bisa dibawa ke Joko Tingkir. Nggih, leres niku Pak MC. Ngertos kula niku anggen kula dhewe kathah anggere dadi RT terus glumpuh eleng ning Joko Tingkir cairke 5 yuta. Nggih. Niki nderek Mangyu Bagyo anggenipun kagungan kersa Bu kami mugi-mugi temanten kagale anggenipun kebyur wonten ing Madyani Bebrayan Agung, Bikanto Barokah. Nggih. Nyuwun ati keseksa mawon angsal boten. Angsal mawon. Jumene kok atine lha niku sing andheke atine ku jenengan suwun kekke kok. Marai sagete nggih niku. Kadang-kadang mesih lali niku. Pak RT iki curhat ngerti. Juga dirilai langsung dari kolam Dua Putra Tanon ya di Sugeng Mit Mirsani. Ginarap gumyak menapa kangge langgam mawon, Pak? Nggih kula nderek men. Oh nderek ngagem. Dikoplo kene mboten. Wah, koplo cocok le, ketipung munggah. Betul le. Koplo. Koplo. Nah, dikoplo kene enak, Mas. Yo elen atiku kecetok.
wis ra ana tentreme. Seksa tenan lho nggih. Nggih, soalnya biasanya RT nggon paling pertama dhewe. Andum beras gak rata ya RT sing sengeni. Pokoke nggih pelampiasan. Biasa lho Pak Hartono. Wah, wis. Yaene ya wis. Wah, vitamin. Dawuh saking Pak Lurah Pak Sarimin monggo. Pripun? Mbah Joyo riyen. Oh ngoten, Eyang Kakung. Monggo Mbah Joyo. Wah. Monggo Mbah Joyo, iki gandeng jendengan anu pokoke wenang milih rasmanan jikuk penyanyi Dewi. Nggih, matur nuwun. Gandeng niki nggih. Kula niku pun sepuh niku jane pun prei mawon. Niki kalau langsar ke adikku Senen mawon. Rene le. Nah. Wakile Mbah Joyo. Aku tak terima seleren ngono ae. Dalah. Ha aku wis tuwek. Suarane iki wis ora patek apik lho. Untu wis sompong kabeh, wis isis. Eh, kene le, Nen, wakili mbahmu. Wakili mbahmu kene le. Ha, kene duit 100 nyopen. Wakil niku 100 kong, tenang mawon. Ha. Aku nyawang penyanyi ngono kuwi rek suara kuat. Apa iya rek? Monggo, wah wakile iki ya pokoke lara ati loro. Wah, ora apa to. Lara ati loro, pisane wis lara nemen kok. Jenengan milih niku penyanyi tiga niku. Kledang kledang kae sapa sajak kaya wong sing tak tresnani semane sepet matu kaya bisa dadi tombo tombo wong kang nandang tresno rinten dalu mung sliramu
ingkang bisa nambani laraning ati. Thank you.
Senen makili Mbah Joyo nggih. Aduh, jan. Pak Sarimin monggo. Oh, keserak monggo. Nyun gungang Pak Sinten asmane kula nggih dereng pati. Pak Wiyono nggih, monggo Pak Wiyono. Nggih. Mbak Puri, yeah. Kale Mbah Kakung, Tintingan Pelok 6. Weh, yeah. Bawane sinom yen ing tawang ana lintang, tibane nyidam sari. Ini nyedak, Mbah Kakung ben gak merusut. Yaneng tawang ono lintang wong ayu aku ngan teni
tangi sing tias ngonteni padang rom bulan upomo sliramu sekar melati aku kembangkan sari upomo sliramu marki Terima kasih.
ditata sing Jaipong benceng 6 kowe mlayu rene. Heeh, kaya diparo, kaya di awan Jaipong rung muni blas. Wah, aku bayar rugi ya. Tak jajak kene iki barange Jaipong ra muni. Ayo, rana. Ayo ditata nger, ditata. Engko ben paron, ayo ngono. Lha iki kok sampun. Udah, Bos. Sudah, Bos. Kali Pak Har pelompunan. Spesial menika Pak RW Giono, Pak RW Giono nggih. Monggo mriki, Pak RW. Anu kula di buntele, Mas. Nggih, kula wareg e. Entah e tak olahi nang omah sak beruk ngono ora apa-apa. Pak RW Giono monggo. Pak MC, badhe matur. Pripun? Niki menawi pendapat kula nggih. Pakurmatan riyen mawon. Pribumi niku kentun. Lah nika Pak Sukir saking Tangerang, Mas Parno saking Jakarta. Lah niki nuwun ngapunten wong kula nggih manut dawuh. Langkung prayogi pakurmatan riyen nembe pribumi. Aku lo kan yo apa sing pribumi ndi sing neko sing ndi lah kula dhewe sing bingung wong kula nggih manut perintah. Monggo Pak Sukir. Kula aturi tengah jeng mriki. Nggih, pun monggo. Pun to. Kula manut niki. Mang milih glek. Bening-bening sedaya tiga bening-bening arep milih kalian. Aku jane nyawak longkrah kir. Iki yo betul tekne sedulur. Nggih to. Mbak Ayu kula mantu masuk ra. Dek dalu suwantenin kali pak, ngirangnya jos nih. Niki enten panyuwunan bapak niki. Pesak kena Sambung Wanci Dalu. Sambung Wanci Dalu, kapapakan bawa ugi. Senajan to, siap monggo. Pendek pak ya. Yeah. Sambung Wanci. Emanipun yayi wis akrami mangrungokne niki bawa wong klino demenan mesti ngene iki mangrungokne niki wajake mung demenan tok iki pomo durung sun engkang anggarwa istri cantik tapi masih cantik istri tetangga ya ngene iki engko wong ayung ra rucet wae asline sing ayu sing lanang ora sing wedok kok prahdene meksa syukur jebul nimas uga nanggapi cocok kali karakter bawane jenengan sing kulino demenan penyanyine ngadeg. Kuwi kudu sing iso cocok karo kahanan kok. Dadi iso meresapi. Ya, sing penting kan ra. Ayo to sambung rasa. Nanging wanci dalu. Bawa tulodo bubrah. Berarti nek demenan wanci dalu ya, Pak. Iya, ngene iki kandhane kok. Bawa tulodo bubrah ya ngene. Aja diteru. Tan ana ingkang rupeda. Nyuntak tresna. Nadyan mung
krono piranti. Gambarmu uga ngeglo pujanku sejantung hatiku. Awalan sini lalu merupik dosarimu kelawan karlamu. Kang mas kelang merah titik hati cah telu tak kanti di kopok gemati. Mendah boyo yen to sito lan andika mesti bagya mulya terlahir putri Sestya terus bisa nyuwara dika kang wis ana
do dadi tak telu tak kanti dikopo gemati dah bahaya yang tersidak berikanan diko mesti pajak mulia jarak Nggih, sembah nuwun ten kantun mangke spesial saking Karang Taro juga WA khusus menika nuansa irama dangdut Jogja istimewa Mas Anggoro. Wah, WA teko kene panjenengan kandhani mesti kok. Nggih, siap nanti juga dikasih. Niki Pak Lurah kok mboten nyanyi blas niki estu niki Pak Lurah. Ngoten. Spesial Pak Har, monggo. Satu permintaan spesial di Yuli yang diminta Jogja istimewa. Ini juga karo diwalik nuansa dangdut nanti kembali nuansa Encang Bosari pokoknya ben rotoh. Yo, kuwi kudu ngono. Yul, aku ngomong nek we dalam proses ini mosok tenan. Kasih info dong langsung. Rasah pamit gayane are tanggapan menendang. Padha leh nggon seni kok ora klungo ya ini ora. Ngono kon aboh ngono. Mangga. Ayo Mas nyanyi rene Mas. Dua rene lo Mas. Suara aku ya korat-korat iki yo. Ndang to, Mas. Macur ini to. Thank you.
Baik, kasih satu lagu diminta. Please. Cek aduh. Baik, satu lagu yang diminta baru saja berlalu ada Jogja itu dari Mas Pongki. Gedruk mania punya dikasih ada Gelo. Tidak meriki, monggo Mas Pongki. Yo ger sing mati-mati dijabut mau ger. Sing mota mati. Wes, yang niki loro ora apa-apa. Mas Pongki. Monggo, gelo gedruk di Siti. Di Siti ya, gelo di gedruk nih. Pak Ambon yang bisa nyanyi Pak Har, monggo, gelo. Pak Har, Pak Har. Yeah.
orang resno mbok yo kandha mung kandha sing prasaja aja gawe kelo ati nanging aku ora bakal gondeli. Sampun dipunaturaken. Oh nggih, Bu Sini. Oh, siap siap siap. Segera wis saking Polsek Rampal Mas Dwi. Dempe nek nunggoni ning Sidoarjo nganti katok. Ah, ternyata pindah rene. Nggih, siap nanti juga dari Polsek Mas Dwi perwakilane nanti siapa Mas E juga boleh atau Pak Ambon juga boleh. Spesial Bu Sini juga tak lupa nanti untuk menyumbangkan suara emasnya tentunya diminta dari panitia pokoknya nganti jam 12 kudu irama campur sehari terus sip. Pak RT Kliwon. Monggo. Monggo Pak RT. Pokoknya kula ngemban dawuh manut untuk nuansa dangdut nanti jam 12. Masih nuansa irama campur sehari. Juga spesial untuk Karang Taruna yang sudah purna tugas langsung bawa sajene juga bose Winada. Ayo kene ngumpul kene. Mosok di belakang ae to bos. Kene ngumpul kene yo. Nggih, matur sembah nuwun dalipun. Nggih, monggo dipun garap rondo kempling kemawon, monggo. Jaiponge unekno. Tak jajakne hiran ana bablas iki. Jan gak member blas iki. Iki tak jajake 5000 kok. MC kelangan 5000 iki piye enek. Pundi Mbak Ayu kate tindak pundi kadeng aren tindak wae ra numpak taksi dhewean opo ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Bye.
Pak Yupati pindah. Pati penting Neng semalam tutup gelang pati nganting ojo sumelang yo ben rondo dijamin kamping dekleng merah enge sosis tak undi Mbak Ayu pada tindak pundi kadengaren tindak waira numpak taksi dewean opo ora wedi timbang anggur kula purun ngancani birok. Spesial Bu, sinten mau? Oh Pak Har, oke Pak Har monggo. Itu permintaan Pak Har. Monggo. Aku ngumuni Pak Dwi ndek meneh Sidoarjo gak doyan bir ning kene doyan ya. Wong ngono kuwi terah lokasi no, Pak. Gon-gonan. Ha nek Sidoarjo rung ngombe aku are, aku mabuk kok. Ha ning kene marah ngombe bir kok. Siap, aku seneng aku kok, siap Pak Wi. Enggak aku mulih terke lho, Pak. Rapistane kok. Monggo Pak Har. Ora to, Nduk, kowe ketoke kok rada pilek-pilek watuk ngono to. Heeh, pancen yo ngono. Tak serote apa piye? Siap Mas Topeng. Walalalah. Tak kira ya aku rene ku aman gak enek bir ngono lah kok malah turah-turah ra umum. Kali sinten Pak Har? Go, Pak RT 6 litur.
sing tak tunggu. Kowe ngajak neng kawang mangu nganti lingsir srengenge ne ana kene aku nunggu kowe. Ngawi maju. Aja ngasih MC nyanyi.
kangen karo sliramu. Ojo ngansi MC nyanyi. Tak sawang-sawang fotomu neng dompetku. Yen aku pengen yen aku nafsu ya. Lambemu nafsu karo sliramu. Mosok iso tak elus-elus lambemu. Ayo bas ini bas. Neng sandingku timbangnya mesti nyanyikan saru. Apa ayo sini. Kui? Makili Mas Topeng, yang penting Mas Topeng menyanyi di tengah. Yuk sini. Tak batin sependino rapakan ilang fotomu neng dompetku. Apa kowe rak rasa tak batin sependino rapakan ilang Dekleng nada. Hitam putih. Dion ngawi kendolanku orang bakalan aku ngelaleke. Biar aku duwe pacar anak empat tukiran bakal pencet ono ning pinggir perapatan. Terminal Madiun ngawi kendolanku orang bakalan aku ngelaleke. Piye jaman semana kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Dion ngawi gentolanku ora bakalan aku ngelaleke. Yen jaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Lumping, udah lumping, kok kok kok.
Satu lagu spesial dari Mas Tri, ada Tiara, setelah itu nanti dari Polsek, perwakilan Mas Dwi, jaluknya yang makil Mas Is nanti, terserah lagunya apa. Tak kasih dulu ada Tiara buat Mas Tri ngomong. Bos, siap, penyelenggan milih penyanyi ini Mas Tri. Paling kiri jiri ya. Ya enggak. Tiara. Ya kan tadi gelo, terus nanti apa? Orang lain berarti tadi kan jenengan loro lah gelo terus karo apa mau? Kandas berarti yang kandas ya. Ditunggu. Oke, siap. Ah piye ora lah tadi kan dua lagu diminta tak kei gelo terus nanti gedan lah itu nanti tetep tak urutne semuanya. Insya Allah rotot, Bos. Lagi jam 12 kok tenang ae. Tiara. Dasi-dasi radasi tak ewangi. Tiara. Jai pong jajake iya mana Mas Dwi kali Mas Faiz di sekitar kiri. Tiara, bermimpi kita bersanding.
Polsek Rampal, Mas Dwi, Mas Ambon, Mas Is, perwakilan, silahkan maju, Mas Is. Polsek Rampal, terus nanti ada Kandas. Kandas ya, siap. Pak Lis ketoknya karo Yunita kok ketoknya, karo Anu Dik Yuli kok apal banget nih kok. Ketoknya lengganan nih ketoknya karo Yuli. Sebelumnya terima kasih atas waktunya Pak MC Laris Manis dan juga buat yang hadir di sini. Monggo pasukan joget merapat, yang penting sampai selesai aman terkendali. Silakan digunakan kesempatan waktunya untuk happy-happy, yang penting aman. Dik Yuli, monggo temani Pak Is. Bucu loro. Lagu ini di request dari Pak Dwi, spesial buat Yuli. Masih.
Monggo Pak Sukan Joget merapat digayengake bersama si cantik jelita Yuli. Makin bersinar dan langsing aja. Pangapunten ya Pak, rotok serak nih. Serak-serak basah. Aduh. Aduh. Tarik ses. Mas Dwi, makasih. Lagu ini spesial buat Mas Dwi. Bojo Loro bersama Pak Ijan Yuli. Mas Faiz. Yuli. Bersama Dekleng Nada. Asik. Moga Pak Santo. Awak guru deh mikir bojo loro, bojo sing enom jalo disayang, sing tuwa jur wegah ditinggal. Yuli sirahmu medrati so turu sawer sawer. Kanggo Dek Yuli. Makasih. Asik. Goyang masih bersama Dek Lengada. Yuli. Iya Mas Faiz. Goyang tipis-tipis bersama Faiz. Masukkan joget. Monggo digayengake yang penting aman, tertib, terkendali. Bojo loro, bojo sing enom, jalo disayang, sing tuwa njur, wegah ditinggal. Yuli, asik. Sirahmu medrati so turu, mergo pawi. Spesial buat Pak Dwi requestnya nambah satu lagu iya. Lagi mumpung berdiri di sini. Joko Tingkir mesti enggak. Tukang parkir ya aja. Tukang parkir ya. Diganti tukang parkir. Joko Tingkir Mas, tapi liriknya diganti tukang parkir. Iya. Tukang parkir. Pak Dwi, monggo merapat sini. Malu dia. Nanti trio. Iya. Monggo masukkan joget merapat lagi. Asik. Masih bersama Deklen Nada. Faiz bersama Yuli. Mas Faiz. Tukang parkir. Monggo masukkan joget. Umbe dawes
nyambut gawe, pantang mundur tersambut gawe. Ibu ketau tuku tetap, terus ikut cerita ayar atau asik asik. Nanti ada dermaga biru dari Karang Taruna. Puri. Monggo Mas Dwi dari Polsek Rampal. Mas Dwi, aku golek ning kamar gonamu, aku ora muleh ning tanon aku. Wah, ternyata kandas. Thank you.
saja ku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Aku tahu bahwa kesetiaanmu begitu dalam padaku, takkan aku mengingkari janjimu. Dari waktu ke waktu ku cari hingga putus asa diri ini. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Dan betapa ku sesali yang telah terjadi, kekasih yang paling ku cintai kini terluka hati. Untuk saling mencinta. Oh, terima kasih Pak FC. Satu diminta dari Karang Taruna ada Dermaga Biru. Diminta dari Temanten ada Efek Gedang Klutuk. Baik, dikasih dua lagu. Juga lupa nanti ada Efek Lintingan. Wah, jangan overdosis ngono lah. Bisa ngrekulino bangsa nglinting nanti overdosis ya ngono kuwi. Tiga lagu ya, dicatat. Oke, insyaallah matur kabeh, Bos. Masih panjang. Ya, bersama The Ayu City Dermaga Biru. Juga Mas Topeng ditunggu nanti tresno bojone wong ya. Insya Allah bisa metu pokoknya Mas Topeng. Ditunggu dulu, tak ratake dulu ya Bos ya. Yuk masuk. Iki ketoke sing mbah ora sawet pelem gak terima gitu. Wis sajane kurang pitik siji ketoke iki. Dok kalkun buahmu ini ingin ngayai kowe dok kalkun. Oke iso atahiyat. Ya iso lilin lin. Yeah.
Nyanyi banjelan anggar batal melu malah sesasi ping 15 melu terus. Delalele yo penyanyi kok yo anggar wayah mangkat bosok nyang terus dadine. Iki jane yo mau meh moh jane. Aku sakit. Oh, sakit ancas dhewe ngene. Satu permintaan dari manten, kita kasih dulu ada Pok Ame-ame. Yul. Spesial untuk mantan berdua, Pok Ame-ame. Mudah-mudahan nanti kita pulang dari sini mantannya wong loro ben keplok-keplokan dewi-dewi. Joget orene nduk, Mas. Nih, kok bengi terus keplok-keplok bareng-bareng yo. Bar keplok-keplok sesuk meteng genah kuwi. Pok Ame-ame spesial mantan berdua. Thank you.
Mas Topek iki ganti permintaan dari sore kawe dawan jorong tak kei tersno bojone wong ya. Mbak, yo dikasih tresno bojone wong. Mas Topeng maju sini. Permintaannya tak kasih dan ndak awan dong tak kei kabeh. Bojone wong ora garwane wong liya. Mah mah hop. Iki garwane wong liya. Sik hop. Tresna bojone wong kok garwane wong liya terus piye? Lah ndah ngele ya Allah. Iki dudu lagune ya, heeh tapi ora menak. Jane ya padha lho, Pak. Meh padha. Tresna bojone wong karo garwane wong liya meh padha. Tapi beda. Apa? Oh sepot toh? Iya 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 ya. Masuk nek sepot masuk masuk. Masuk le.
Matur suwun. Wis, lha piye mbok ombeni terus aku ora teko tanon mulih ngene Pak Dwi ora apa-apa. Satu lagunya juga diminta ada Overdosis. Ya, Dok. Ketoke WA wae ponti yang kok piye? Kayak penyanyi laris ya, ketoke tangane yoga sing ketoke nganu sapa tadi? Oh, saya ngebas. Ya Allah, melok pisane kok golek demenan penyanyi. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Tibake sing ngebas to. Ya Allah. Melok pisan kok golek demenan penyanyi to, Le. Sapa tahu ya ngebas wengi melok pisane kok ya golek demenan penyanyi to, Le. Wong sing ndi to aku nek ora ngerti. Hanya kaca mono, Kang. Ya. Halo, Bro. Oper dosis yuk masuk. Thank you.
lagu dari Minangkabau. Langsung dikasih ada satu dua. Iya, kuwi bagianmu ngono kuwi ya. Minangkabau. Satu dua. Karang Taruna, satu dua. Thank you.
Rizal dari Karang Taruna juga warga izin dulu karena ada lagu sesuai dengan lambang masing-masing, ada Trateku dan juga Anomanobong. Yang penting rukun ya. Saya izin dulu karena kalau di wilayah Sukodono bentrok terus. Mudah-mudahan yang ini aman ya. Oke, gak apa-apa ya. Mboten. Lagunya Trate dan Anomanobong. Tidak usah. Ini saya izin loh ya. Kalau enggak boleh ya silahkan. Kalau anu tak ganti. Ye, mohon maaf makane. Ini kan saya izin dulu. Karena itu sesuai dengan lambang masing-masing. Jadi aku izin dulu kalau enggak dibolehkan ya lainnya kalau dibolehkan saya kasih. Baik, terima kasih karena memang dari panitia juga dari warga enggak dikasih. Saya manut. Spesial ada ojo dibanding-banding ke. Yo, dikasih. Wong kang ini kok dibanding-banding ke. Saing-saing ke. Thank you.
Jadi permadani dari Polsek Pak Ambon. Masih ada waktu. Ya, suwirarene tak katokne iki dulur lanang saka Mendeng sing anggap masalahe kok. Mendeng Purwosuman. Dadi penggemar lama masalahe. Buwe jadi permadani cendewe. Kali sinten? Pak RT jeli lagu apa ya kok mumpung iso iki kowe. Mumpung ngene iki. Gue jadi permadani. Sing joget kurang saka 10 bar. Yo. Iya, you know? Sing joget kurang saka 10 bar walan. Yo. Iya. Thank you.
All artis semuanya berdiri, ada gedang gluduk. Terima kasih semuanya, pas satu lagunya dikasih. Sesok nih, dikasih gedang gluduk. Terima kasih semuanya. Dari Pak Ambon, matur suwun sangat, juga Karang Taruna semuanya. Gedang gluduk untuk Anda semuanya, yuk. Terima kasih dari Flash Video Shooting punya juga RD Audio Sound System. Juga terima kasih dari warga masyarakat Desa Bibis semuanya. Mas Topang, juga tak lupa Pak Abon, terima kasih. Juga Karang Taruna semuanya, terima kasih. Kompak selalu, aman, tertib, terkendali. Pamitane Ponoragan, reyak, reyak kali ya. Pamitane reyak le ya. Di reyak nih pokoknya. Sekali lagi terima kasih dari warga masyarakat Bibis semuanya telah menyambut warga besar Dekrenada dengan baik, diterima dengan baik. Terima kasih, terima kasih. Winada juga terima kasih dari keluarga besar Dekrenada. Banyak kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Agar kata wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.